Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun antar pambak geologiung untuk senadang pandangan saya atas pun di bawah nasi pun mungkin-mungkin pandangan saya saja parang-parang maksoh kawin dengan tak menikah kalau ajeng kemudnya yuk atas pelam. Engkang sisih mriko engkang badhe dipun pendeti ulami pun niki namung nguras ulami pun boten kathah namung sekedhik namung fondasiun antawisipun gangsal kilo mawon niki. Buatan kata pun telas niki ajeng dipun culi malih ulami pun kandas ulam gurameh nih niki kulo office over cawi ngerekam suwanten nih keranten dumadaan wonten niku nyayu metal musik kanthi mboten dapat anu copyright iki sareng mama sareng sedi sareng nyayu iki kan niki ulam paten seketik niki pun telas ulamipun kale benak-benak lumbang ya yang di pinggir-pinggir angin landu demen bapilih cekau semantan mawon video menikau kulo penggasi tanggap itu kulo salah jangipun menawi wonten perintah-perintahipun atur kula nyuwun agung yang pangapunten dan semoga paringi kula napa ingkang dereng kerep akan video-video kula sa dangune kula damel video dan kula pungkasi tanpa video kula sanaya rahayu ingkang pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.